Ya, aku ngerti, Pak. Hir. Matani. Gak kecil putih, saya ganteng. Dalam buring. Basah tuh, Mbak. Basah. Ngaji ngopi happy aja kan. Bong itu gak iso. Ayo dede. Pak, dede. Dia juga ya. Kepur. Channel.
Saya nopo saya. Sae. Jana saya, Mbak Sukarni saya nopo saya. Sae. Saya nopo saya. Amin. Dok sampean. Ngarep mau besok. Oke, pokok terus. Ono sing durwet. Ireng jok. Durwet. Nah, iku putih iku. Jok. Oh, jeneng mereka ngono.